Jambu, wes gatik dulur-duluran. Iki jari ini arek-arek omae Coach Timo nang batu. Jari sopo? Oh, iki setas teko batu tak cet wonge tibae omae nang di nang Malang. Wes iki balik nang Malang. Mangkane ta, ojo kemeru lah gak ngerti ojo komen. Tapi lumayan mang iso apa keblet nguyu. Lah delok ndak jago ya melok ngomel bojoku pisan. Tapi lumayan Evan mang iso apa ngising. Guys enggak ngerti video kapan hari aku ngomong. Nek videone oleh 20.000 likes aku arep ngomong arep collab karo Coach Timo. Coach Timo kuwi wong Jerman sing wis suwe nang daerah Malang, pinter basa Jawa. Ngalang-alangi aku mangane pengin tak petuk, pengin takjak gagelan basa Jawa. Iki aku ya dijak mangan-mangan nang kira-kira panane opo ya? Panan Jawa opo panganan bule? Okay, let's find out. Iki wis tutup Malang tapi garu iki. Alamate nang ndi iki tak takok wong nang pangkalan pangkalan ati. Oke. Nyun sewu, Pak. Ya. Nopo niki kenal dinten tiang bule? Gak ganteng kok aku, Pak. Rodok elek tapi awake gede. Omahe cedek kene jarene, Pak. Di daerah kono lho, Mas. Daerah kono. Jenenge Timo. Oh, Timo. Oh, Pak jenenge ngertos. Timo pemain sepak bola kan. Nggih, nggih, Pak. Omahe ning ndi? Sebelah kono. Nggih, wis lek, Pak. Nah, ini. Heeh. Ini notok T ya, belok kiri. Notok T belok kiri. Ya. Nanti tanya lagi, itu ada sekolah Wesley. Oh, lewat sekolah Wesley. Iya. Oh, nggih, Pak, nggih, Pak. Pokoknya takon dekono Timo gaene dekono. Iya. Oh, panjenengan kenal lawan ya? Oh, kenal. Suka lewat sini kan. Oh, nggih, nggih. Sampeyan kok muni gandengan aku ngono ya apa? Oh, gak gandengan aku ta, Pak? Gandengan kono, Pak. Aja ngelokno, Pak. Bisa Jawa, Mas. Hah? Aku arek Surabaya, Bu. Nek Gusti Timo kan arek Malang, aku arek Surabaya. Yuk, monggo-monggo. Matur nuwun. Kira wis teko akhire. Iki omae nang kene sebelah kiri. Ready guys? Okay. Ah, kok deg-degan ya aku ya. Ini kan dari sini ya. Let's go talk on the horse. Kau merenang ya, aku gak gawa iki iku. Kamu gawaan? Gak usah mplung aja langsung. Wah, isin aku, aku masuk langsung melebu. Dintennya ya, aku jenuh. Adem rek. Iya, sejuk. Sejuk, iya. Tak kira omanya sampean batu. Enggak lah, malang tak. Loh, hari-hari kan nang komen ngomong omanya batu. Ya wes aku nang batu. Totok kono? Lahirnya nang batu. Lahirnya nang batu, tinggalin nang Malang. Is. Lepas kumpul-kumpul sak keluarga nang kene, nang mburi kene. Wah, iki nek wong. Wah, halo bos. Halo, ya apa kabar? Api. Wah, iki ngrodok omah iki. Walah. Melok-melok sapa iku? Sapa iku sing duwe 10 Ata Elite. Oh iya iya. Grebek omah sampe. Grebek omah. Lu sampean kok gak koyo nang video? Masa? Iya kok. Lu yang ganteng ya? Sing ganteng kan aku. Oh iya, iya sih. Aduh. Ya, monggo. Oke. Monggo. Waduh, suwun, Mas. Monggo silakan. Wah, omae kok wong bule apa omae wong Jawa iki? Wong bule kok. Wah, omae kok wong bule. Rabote wong Jawa. Lungguh sih.
Lho, ning Buri ae. Oh, ning Buri, ning Buri. Oh, bener kok kowe wong bule kesehane. Kayak biasa ae. Lebu-lebu. Tapi apa dewa semangat nih, soalnya kan lho. Iya, aku ya luwe. Wis suwe nunggu, kata-kata gua ya. Iya, sik mana-mana sik. Ono apa iki? Serius. Wah, tibake panganan Jawa rek. Iya. Mesti ae lah. Lho, mang aku tak mikir iki panganan opo. Robo mek oleh loro aku saiki. Ndi, bukmu? Bukmu mana? Burumu? Ngepel. Oh, ngepel. Mek oleh loro. Iya, biyen mangan sak blek saiki wis mek oleh loro. Kak. Enggak sehat soalnya. Matu. Saiki dicata. Sorry. Siapa? Santi. Ibu Santi. Iya. Oke. Iya, monggo, ayo silakan. Iki Raiger, iki Evan. Sampai ngomong bocah jeblas gak ono bulene ya. Masa sih? Iya. Ya kelahiran ngene ya apa? Oh, sampean sing lahir gini kan gak sekeluarga lah iki. Kabeh. Tapi Meral tok gak kelahiran gini soalnya pas lagi liburan nang Jerman. Lah sampean iki kepiro? Ragil. Ora. Iya. Nomor 5. Nomor 5. Nom dhewe. Nom dewe, ganteng dewe ya kan. Tapi lihat pinter dewe Mas Rainer. Pinter dewe aku gak berani sih. Rainer mau pinter ya. Rainer sing nang Jakarta. Duduk. Jakarta, sing nang Papua. Sing nang Papua. Iya. Sing soge dewe, ralep. Sampai udah lumayan lho kayak ini. Biasa lah. Timbang oma. Simpen nih dari oma. Iya betul, puji Tuhan. Iku lho, bukmu. Cak Devi. Halo bu. Sampeyan roh, cek roh wong iso basa Jawa, gak aku tok lho. Lah bose wis iso ngono. Roe aku tok, makane. Iya. Putrimu. Dev. Lho rabine kan piro? 22 Agustus ya. Pindah rumah ini 22. Berarti wis 20/02/2002. Cek aku gak anu. Cek aku gak lali. Ngono ya cek lali. Iya itu. Iya aja nih. Padahal lagi dia enggak perlu. Saya kira 17 tahun saya kira nih ya. Mau jalan di sini. 17 itu paling ingat paling 7 ya paling. 10 kan. Oh, berarti saya tahu soal anu anniversary ya. Iya. Cek. Oh, enggak buru. 20. 20. Oh, iya 20. Saya kaget tahu enggak pikir lali meneh. Ini pertama kali ketemu bule sing fase jone kayak ngene. Kumun. Rangwol. Ono pet aku tahu pas ngelatih SMA iku pemainku arek Lamongan. Enggak manis. Makandani. Heeh. Apa bahasa Indonesia ya? Heeh. Masuk risak masuk ke dalam. Di situ kamu enggak bisa bikin gol. Ndelok aku enggak ngerti kan lho. Iya. Just aku ngomong, iku pas ono TV, pas ono kamera meneh. Kon mlebu nang jero. Ojo nang jowo ae. Terus dia ingin melebur nang jeruk langsung lebok nol sewenang deh. Tapi ya, tapi bahasa Jawa yang mana itu. Karena kadang kan pas hari-hari lepas tekanan di gelok wong akeh kan sing de apa sing de ngerti itu ya bosone asline ya. Tapi ya sehari-hari ini gak iso rek ngomong bahasa Jawa. Ya campur lah. Lho nang ngomong gak ya bahasa apa? Campur sawenane ya bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Bahasa Jerman ya itu? Bisa, Devi. Bisa bahasa Jerman? Loh, belajar itu kok masih? Ngomong coba, ayo. Mah! Mesti bisa lah, tapi paling gak lancar. Pinter. Guru ini jenengnya Bu Bea. Ngomongnya. Sip, kayak ngomong Jerman temenan. Oh, pakai les ya? Pakai les. Oke, tak pikir les karo... Aku sering ditakoni. Mestimu sama Jawa nih kok api apa belajar nang di sana kursus lo udah iya sama kata belajar bahasa asing sampe kudu boleh kursusan sing ngajar sing ngulang itu sing ayu wes teko terus sampe aku ngene malah teko terus aku nang sinden wayu malah teko terus aku Selasa Kamis teko Senin Selasa Rabu Kamis aku teko terus tapi wong iki ngomong mosok Mas ora goblok airan kene aku Jujurnya bapak sampean biyen iso. Boleh, Cok. Bapakku kebalik, gak iso ngoko, isone halus. Soalnya tapi suwene nang Batu. Iya, jadi biar yang pertama teko itu nang Bojonegoro tahun 57 itu. Jadi melok kapal nang Indonesia itu telung wulan.
Nah, belajari iku, belajar Indonesia. Sampai nang Bojonegoro gak ono sing ngomong bahasa Indonesia jaman iku kan, jaman 57 kan. Wah, ngomong kok gak ngerti aku lek ngomong beda apa cara Indonesia ku elek apa ya apa. Ternyata anjane ngomong iku si apa? Ngomongnya Jawa halus jaman dia niku. Terus ya belajar Jawa halus. Pe kelahiran Kediri. Aku sil kesuwen kelahiran Kediri kabeh. Soalnya pas iku rumah sakit sing paling apik iku nang Kediri. Ngono lho, jadi ibuku nang kono, tapi mek kelahiran to uripe ya nang Sokerto iku sing sampean bingung Klumutan iki lho. Iya. Asline jenenge Sokerto iku Klumutan. Jadi biyen iku sing wong-wong sing ngeruh iku wong sing lawas, sing saiki gak ono sing ngeruh soalnya jenenge saiki Sokerto. Biyen jenenge Klumutan soalnya akeh lumute. Kenang gunung ah, akeh lumute ngono. Nah, sing gak kelahiran Kediri iku mek Rainer soal kelahiran tahun 65 apa 66 Rainer? 66. Yo 66 pas ono sampe rurek. Aku sampe abal. Pertempuran PKI TNI di atas apa? Batu. Antara Batu sama Kediri. Jadi gak iso lewat kono. Iki wis wayahe melahirno iki. Lewat Malang gini sampai Turen. Wis wayahe bro, wis wayahe aku ngelahirno, akhirnya kelahiran Turen dhewe Rainer. Iya. Kelahiran Turen dhewe. Ya ben dino mangan sego nang kene. Iya. Sakjane sego abang, aku kudu ngomong iki soal aku pelatih aku. Aku lak ngetbahno mesti sego abang. Biasane sego abang. Tapi kenapa gak sego abang sih? Hah? Iki kapan ani anu entek terus. Iya. Kok ono beras? Sing gak ono gulane. Iki sing ini. Oh, gak ono gulane. Iya. Lho iya ono gulane. Iya. Soale nasi putih iku budaya Indonesia sing ora api. Iya, iya. Heeh. Kok mae dhewe sego iki. Soale tenagane iku banter, bet yo. Tenagane banter terus mudune ngene. Nah, mangkane lek mungsuh negara-negara liya menit ke 60 pemainnya awake dhewe sing ngene. Negara liya mangane ni spaghetti iku kompleks. Iki kan simple. Yeah, iki padha karo pangsit mie, super mie. Jadi tapi langsung. Tapi lek anu lek misale kentang. Yo, spaghetti. Yo, terus apa meneh? Oatmeal. You know your famous Quaker oats thing, you know? Oatmeal itu. Coba bahasa Inggrisan aku selalu. Anjir loh, alon-alon budune. Makanya guys, kayak wong-wong lek apa? Lek atlet-atlet itu kalau kemangan iki. Lek kayak wong-wong biasa-biasa ya ojo dipangan cek kak. Cek alam mung. Ger. Apa tak ganti ya? Piring cilik dah. Ambek sendok anak-anak. Ah, sing ngomong iki lho, sing gojlok mereka lho ya. Aku gak melo-melo ngene gojak lho. Soalnya terus terang, aku sing ngomong lho, aku sing ngomong, aku gak setuju mik prank-prankan itu gak setuju. Lek aku saiki kate dijak prank-prankan gak kelem lho. Gak kelem, wah iku lho kadung. Ngomongnya api aku, ngomongnya api aku. Ngomongnya api yo, wah api aku. Yo, wah api pol. Tapi gak wani sumpah. Tapi gak wani sumpah yo. Api, api. Tapi gak wani sumpah. Tapi gak wani sumpah. Eh, wis repot. Sik, sorry ya tadi. Jadi petuke meh aku tok. Mas-masku gak ono. Kan sampean kan pengin petuk mas-masku. Iya, kabeh iki ya toh. Tapi masku siji ni nang Papua. Terus anak sing nang Jakarta. Jadi awake dhewe kumpul itu susah, ngono lho. Tapi nek gelem, ayo mbek mlaku-mlaku tak kandani. Pak, ngono ae men. Ini pinter jarene. Cili-cili tapi mokong nih, mokong ya, mokong. Wah seneng di video ini. Video seneng kan? Ini seneng. Seneng. Wah, bro, ini makanya dari artis ini. Mau ke YouTube ya. Ayo, ayo, ini loh. Winter. Jadi, ingin ini pas gawe video yuk sampai viral itu nang gini. Tahun dua. Nah ini sampean tak ada di bal-balan nang kene. Ya. Sampean tak ngene. Oh, ngono. Oh, iso. Bal-bal iso ta sampean? Kae iso. Lah. Ya
ngapusi tok. Soale kerjane ngapusi tok, ngeprank wong ya kayak ngene iki. Ya wis mulai pensiun to kira. Pensiun. Gak wedi karma lah. Gak wedi karma lah. Ada wae lho wong ngomong aku. Heeh. Sampe lek di prank apa sing londo kampung di Surabaya iku apa Mas Timo? Kowe tak udani to aku. Kok. Oh iki, ha iku wis teko anak sampean. Anak Cak Dev, Brandon, Salim sih. Waduh, kalah diukur ya. Eh, apa kabar? Wah, disalim ini hebat. Ini arek lho. Arek itu 13 tahun ini. Mosok. Iya kan? Kak 16 lah. Boten. Wih, boten. Kak, kapan kapan 14? Oh, Maret tanggal piro? Maret tanggal 9. Oh. Ajak sak dino karo aku. Mosok sih? Maret tanggal 8. Oh, iya. Ngrayakno bareng. Oh ngene. Oh anakku gede. Engko 14 engko. 14. Jadi meh 14, tapi 183 lon. Heh. Ah iki jenenge panganane dedek A. Apa? Dedek sing A. Oh dedek sing A. Ah sing paling apik. Iki. Halo, halo, yo apa kabar? Maya. Jenengmu sapa? Brandon. Brandon karo Maya. Maya. Naya. Naya umur berapa? 16. 16. 16. 16. Wah. Iya. Dukuran sapa to kok arek lho iki? Oh, dukuran Brandon. Oh, wis dukuran Brandon. Balap. Pas di balap yo wae senenge. Iya. Sekolah sekolah lain. Iya. Pakai seragam ya. Sekolah nang ndi? Seragamnya jek kebanjiran nih lho. Jek kebanjiran iki istilah ro sampean. Istilahnya jek kebanjiran. Soalnya gurung bawa. Oh, lek SMA lah wis gawe. Iya. Celana dawa. Karis iki. Karis sekolah paling top di sak Malang is. Jadi omong-omong lek ngomong iku senaya. Jarane ana sing ngomong nang aku. Mas Timo, sampean anake sampean kok sampean kei jeneng stadion sih jarane. Jare stadion Senayan lho dipikir iku. Ngamre Senayan terus Senayan temen ta iku lho penyanyi wayu pinter iku makane tak kei jeneng Senayan. Senayan ngawur. Oke, tadi saiki sampailah mari wawancara aku. Di saiki aku sing anu. Sing ngopo? Sing mimpin. Oh iya, mimpin. Ya tak mimpin tak jak saiki ya tak jak bal-balan. Sampai tak cari sesuatu lah. Ya. Maksudnya aku ngajari sampean. Ya. Tapi engko arek-arek sing cilik-cilik nek omah remaja nek omah cek pas latihan nek omah iku cek latihan iku sing enak. Bener. Wah, yang ngono. Soale kan gak cukup mek latihan nang SSB tok latihan mek ping pisan ping loro sak minggu gak cukup kudu latihan nang omah. Ngono lho nah. Aku latihan sekali gak apa-apa awakmu. Gak apa-apa aku ya. Wis awakmu digawe anu ae, digawe apa? Digawe modeli. Iya, model. Cuwate kaya ngene lho. Eh, ya kan. Mek kurang siji klompen. Hah? Gak podo tukune. Oh, ngono. Diterima ya nasibmu. Diterima, aku udah nerima. Ya, aku udah nerima. Ya wis, ayo budal. Ayo. Tapi aku salin sih. Gak apa-apa. Aku ngene kok. Aku kudu salin ta. Tak kei anu ae, tak kei apa? Tak kei suwal. Oh, suwal. Eh, suwal. Tak kei suwal. Iki kampes lah. Tak kei suwal. Apa tak ampe? Lah mau ngomong malah tak kampes. Ah, ya asli bodo wali ati. Iya, sempak ah. Ya ngomong sempak, meledak dasku untuk. Oke. Jadi awak dhewe ganti sik mari ngono numpak motor nang lapangan desa. Wah, sip. Ya. Ya ayo cek delok Malang titik awakmu. Ya. Iki rek aku wis njogok katokku teko koper. Dare iki nyelang suwale Mas. Iya. Jane kate diselangi suwale ya. Kegeden kok. Kompor-kompor. Kompor-kompor. Mari ganti kelambi nang nang jedenge Gustimu tibake jedenge kaya wong kene kaya wong Jawa. Bine lantai niku telas kabeh. Nang aku sik kaya wong London. Garing-ring wis. Tapi nang omahe Gustimu. Lah wis wis. It's all wet. Arek. Ayo budal budal. Oh budal. Siap. Sudah ganti oh belum? Sama ya, bos. Monggo-monggo. Patuan sik, Bos. Patuan sik. Coach. Wah. Kate bal-balan kok gawe topi iku lho. Oh, gak oleh ta? Hah? Lho ben gak ireng ngono lho. Aku diireng ya. Awakmu, Pak Dep.
masih 200 tahun nah Kak Irang sama Kak Iso Irang. Kata dikandani ngono. Enggak tahu, tak kandani saiki sampean. Tenang ae. Ngono gawe apa to? Apa tuh larang-larang? Ke Australia bisa terus sing apik. Kalek bal-balan ya gak oleh gawe topi lah. Terus sampean enggak go suri, durung suri anakku. Terus sampean no. Disurina. Enggak apa-apa. Wes lek gak suri. Sorry, bukan mukrimnya. Bukan mukrimnya. Ayo. Jal. Ingrid bersiap bal-balan karo Coach Timo. Mungkin gredeg delok nah. Delok nah. Wetok bol kan? Gredeg itu. Coach, oke, siap. Ayo. Ayo, Van, mengaku, Van. Endi? Itu. Anake sampean? Iya. Weh, wis dadi model anake. Hebat. Ngono dikai kasone biyen pisan iki. Iyalah. Wah, di Palma. Iki kita akan mendukung apa? Ekonomi lokal. Oh, iya ta. Ayo. Nah, dekat mandi. Dijalek foto terus gak sido-sido iki. Ayo babalan. Bukan begitu jadi. Oke, sekarang coba lagi kasih saya jadi. Kasih saya contohnya. Coba umpan biasa aja. Nah, kalau saya ulang, enggak apa-apa. Loh. Di sini aja, situ anu, becek habis hujan. Wah, iku masuk YouTube sangar iku. Habis hujan. Thumbnail. Nah, itu kesalahannya di situ. Jadi ini pura-pura. Yo, enggak ada pura-pura sepak bola kok pura-pura. Hah? Dipisui wong sak stadion lek pura-pura. Lek pura-pura itu mafia sepak bola Indonesia lek pura-pura. Hah? Lek mbek aku bal-balan sing tenan. Yo, mbek aku bal-balan sing tenan. Sampeyan gak ngomong. Ayo. Ayo. Lindungi bola dengan badan. Betul. Prinsip pertama. Lihat lawan, awareness. Okay. Kedua. Cushion. Ketiga. Menjauh dari lawan dari ke situ. Ya. Keempat. Yo sing mangi ku. Lindungi bola. Ayo. Ya, ayo. Datangi Brian. Ayo lindungi bola. Good. Yeah, itu sendal. Nah, dua sentuhan. Oh. Kenapa? Wah, lek arek-arek iki. Jane ulangan mana iku lho, Mang, gak sido kepleset. Menano to, engko akeh view-e. Dalek thumbnail. Delok arek. Coach Timo gawe video YouTube maneh ambek arek-arek kampung. Iki wonge bener-bener londo kampung. Dhe'e aku teko Australia, aku mrocote nang Australia, dhe'e nang Malang kene. Lucu gak? Londo pulang kampung. Iki padahal gak boleh sih ya. Aku preyen. Saiki londo pulang kampung saiki. Londo kampung, londo pulang kampung lho. Okay. Ya wis, take care. Sebelumnya rek wis nonton video ini. Bye bye. Ya, thank you. Ya. Enten ono video selanjutnya aku wawancara Coach Timo. Ben arek-arek iso luwe kenal cedek karo Coach Timo iki ya. Oke. Iki wis kate budal nang vila. Kate apa nang kono ana? Turu. Kesel ya, kok mangis budal itu untuk kau bilang. Oke, okay. Bye.